Wis datanana raos sengsem ing kayangan Cakra Kembang papaning Sang Bathara Kamajaya miwah Bathari Ratih labet saking anggung siang pantaraning ratri tansah kepi-kepi lekasira ngenira wantun amungu dhateng Sang Bangun Tapa Semedi nenggih Sang Jagat Girinata. Makaten uga Sang Bathari Ratih Pukulun mugi-mugi mboten kateman saestu inggih pangimpen kula miwah pratandha ingkang tumanduk telenging manah nalika semanten. Kenging menapa lampan menika kados mekaten Kakang? Yayi Betari, semono uga pun Kakang uga. Aku nganti ora bisa nggagapi. Ya gene nalika iku tetep tak tindakake merga jinurung dening Pukulun Bathara Narada lan para dewa. Maka aku wis bisa ngrasa lamun ta sipating Kang lagi ayoga brata mbangun semedi yen to sing gugah dudu dewa sak ndure iki yekti bakal handandang dumadining memala. Gajah muntap lir ginetap duka yayasine bejojo bang mawinga-winga jebul kowe sing kumawaning gugah kon ulun semedi cetha kowe dewa kekendelamu kliwat Jumantaka patrapmu kaya ora tau weruh cacakaning laku yoga brata. Aduh Paman Pukulun, sewu lepat mugi nglubirna pangaksama. Inggih sedaya kala wau labet para dewa sampun boten gadah daya ngadepi raseksa Nila Ludraka sakwadya ingkang tuhu sekti. Mila paripaksa kula njugaraken anggen paduka Semedi Paman. Ulun Semedi nacak laku alam brata ninggal kewajiban ngayomi kayangan. Mergo aku wis njagake kasektening para dewa klebu kowe. Mung mungsuh bangsa raksasa wae teka tatak gugah wong bangun tapa. Yen ngono dewa-dewa ora kena dipercaya. Sampun dipun ketok kridaning para dewa. Ewadene sami kawon lumawan mengsak. Reh ning kayangan nika wonten panguwaos paduka. Menapa lepat dene kula mungu dhateng paduka Paman. Sing menang jugarke aku amung Sang Bathara Wenang. Mula kekendelamu kliwat Kamajaya. Kula wantun mungu paduka awit kawontenan kayangan saya gawat. Kayangan Jonggring Salaka saya rungsit. Kowe ngerti ora? Sing mbok nggugah aku jemparing Pancawisaya ingkang rinubung dayaning kembang jatining wewangi ingkang hangungkat rasa branta makantar-kantar satemah ulun kaya wong lali Purwadaksina anane mung kepengin salulut nuruti krodaning birahi ingkang kliwat wates temah kaya patraping sato kewan. Ayo karepmu apa?
Paman, kula sampun nindakaken pinten-pinten cara supados paduka kepareng mudhar semedi ewadene cabar tanpa karya. Mila kula tetep ngginakaken jemparing Pancawisaya. Kowe ngerti tegese? Panca kuwi 5, wisaya kuwi pirantining Pancandriya. Mbok klumpukke dadi siji ngumpul dadi daya birahi ingkang gegirisi. Sapa ingkang ketaman jemparing Pancawisaya anane mung kepengin karon sing tanpa wangenan. Yen karepmu gugah aku mbok kon ngayomi para dewa, teka sing mbok gugah dudu kasekten kuwanenku babakan Bandayuda, nanging sing mbok gugah rasa birahi menyang wanita. Mula kowe ora ngrampungi perkara, ning kowe malah nambah-nambahi ruwet. Sedyaning manah kula sasampunipun paduka wungu enggala nyirnakaken Prabu Nilaludraka, sing ketok ana mataku amung garwaku Betari Uma. Rasa kapang ingkang wis ora kena dibendung ati ketaman wuyung. Ulun dadi kaya ngene merga patrape wong gendung kumlungkung sing jenenge Kumajaya. Lekno mripatmu, kayangan saiki isih horeg, ning saiki atiku tambah sumpek. Merga ulun saiki duwe anak metu lanang nanging raine gajah, ngerti ora? Oh. Aduh Paman, sewu kalepatan tadah wadono. Babar pisan kula mboten niat damel penandang dateng paduka Paman. Kowe ora duwe niat. Ning kabeh iki mula bukane saka nggonmu wanuh wani nggugah nggonku tapa. Ulun ratu ning dewa nanging mbok nggo dolanan. Ulun pangwasa jagat triloka nanging mbok gawe kewirangan. Anakku lair sirah gajah, ijole nggonku kuwirangan. Kowe kudu ilang saka kene. Oh. Gumleger kaya guruh. Sarirane sang Bathara Guru ingkang wis mekar kaya bisa ngrangkul gunung Himalaya. Mangangah abang netrane labet kaladuk ing bendu mring sang Kamajaya. Panas pangaribawaning nglumpuk ing bathuk, mletik geni murup nyembur panas kaya srengenge. Tumama Bathara Kamajaya geseng dadi awu. Oh. Latala. Ora ilang glacan apa kowe? Lama ing Bathara Kumajaya wani kelawan pangwasa Triloka. Ulun. Oh. Oh, ulun. Kawontenan menika kados pundi wong? Mungkat kamurkanipun Kanjeng Rama Pukulun. Alah, bilahi iki. Kakang Semar, Kakang Semar.